diaturake. Dan iki luar biasa kapan tiyang niku biasane jujur niki penting kejujurane saged dadosaken tiyang menika yahdi ilal birri saged nglampahi perkara ingkang sae. Sebab al-birru yahdi ila taqwa, kapan tiyang niku anggadai sifat seneng lakoni kesaenan, tiyang menika akhire dados tiyang ingkang takwa mergo seneng perkara apik. Nah, kapan tiyang niku seneng perkara apik, akhiripun dados tiyang takwa. Takwa menika ingkang nglantarake tiyang menika mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Nomor 3 wa fa'il